Iya. Dari mana datangnya lita, dari sawah turun ke kali. Dari mana Datangnya cinta. dari mata turun ke hati. Dari mana datangnya lita, dari sawah turun ke kali. Dari mata datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Wilujeng siang dungkap sonten. Wilujeng siang Mas, Om, Pak, Kakak, Mbah. Aa. Mbah, Mosok ya Mbah? Mbah yakin kemawon. Wong aku pantaran harus nganggo dalem Pak Ratno kok. Leres. Soal dalemipun Pak Ratno Ibu Wati. Pak Ratno kalian Ibu Rati. Nggih, pidalem wonten Dukuh Weru nggih. Oh, Weru Desa Gondang Sari, Nggih. Jati Srana Wonogiri. Alhamdulillah saged. Tepangaken rumiyin Nggih, saged dugi ngriki kula lantaran Pak Suwarno. Pak Suwarno. Mas, nggih matur sembah nuwun Pak Suwarno, Pak Suratno. Pak Suratno. Sekeluarga nggih matur sembah nuwun, mugi-mugi panjenengan sak keluarga tansah manggih karahayo. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih dipun tepangaken Pak, Bu, Mas, Mbak. Kula saking Tulungagung, nami kula Silvi Kumalasari. Silvi Kumalasari. Kumalasari, Suara Pertiwi, Ibu kita Kartini. Kok iso mau gawe-gawe ngono ki lho? Kok cedak niken kono berake nggih? Ya adoh to, Mas. Gitar karo Tulungagung. Lho, ku lek niken niku Kediri. Kediri nggih kowe Tulungagung ya. Nggih, kula Oh. Tulungagung tasik tebih. Dere suka menika bilih wonten dawuh Cahayu. Nggih. Mestinipun ingkang saking tuan rumah rumiyin bos-bos ingkang lenggah menika ingkang sampun lebet lumantar nawala Nggih. nggih diaturke mungkin iki slirane sik napa ingkang kepareng Ngaten nggih. kalih Mas Temon mestinipun kalih Sangkuryang. Niki Sangkuryang nggih, Mas. Nggih. Alhamdulillah luar biasa Sangkuryang. Tasik sepindah niki kula kalian Sangkuryang. Dari ajar nggih, Mas nggih. Mas Yanto. Tenan nembe niki to? Tasik nembe niki. Ya sak muga-muga cetok eneh to. Nyapa? Mas Yanto. Aku mbiyen ke nyapo kesusu. Lah nyapa arep neh apa piye to? Boten. Oh iya. Piye Mas, aku tak rono napa pripun? Niki mantene pundi to, Ayo. Mas? Kok urun Yo. cetukan manten aku? Tripodmu cepatan pundakan kameramu temen aku karo Silvi ya. Iya Rene. Pak, monggo. Ayo Mas Baturana lho. Mantene pundi? Manteni iki lho. Oh, Masya Allah Rono. Kita ngucapkan. Nyun sewu, Bu. Nggih, matur sembah. Gitu anu masih nganggungan dalam. Dan bagus iki padha karo aku. Padha karo aku. Bu Wati. Delok ndang. Sik tasik foto Mas. Isik sesi foto. Iyalah. Malah kelingan zamanku mantenan biyen lho. Mula wis ta? Lho mbok kira gong to? Mbok kira gong to? Gong. Sik pantes to aku dadi perawan. Banget ya Pak ya. Piye Mas? Iya apa? Piye? Kok demok-demoki lho? Ndang. Mula demok aku 50 lho. Ki meng wis ping pira lek demok? 150. Pun Mas, niki Sampun. instruksi niki lho, Derek. Aku arepe nderek foto. Ayo Baturana. Rumah saku. Yo. Ini Pak. Monggo Pak. Ayo. Kalau ganjur Mas, teman. Ding cur. Kok iso curi lho? Lah, biar Curi. tak ding cur. Kodok ngorek. Kita seperti Mas Mbak Manten ya. Ya, serasi. Tapi Serasi kaya napa mboten, jam- Pak? Pinang dua sing kiwa iki pinang bosok. Sing kiwa apa? Sing iki lho. Sing kiwa apa? Pinang. Aduh senyumnya luar biasa. Ayo, ya, Pak Mas. ingkang wonten ngajeng sekedap pokoknya. Hi. Mbak Ayu masih yo ganteng. Aku. Jadi foto kita nih. Jadi no. Oke. Sewu. Oh penyanyi enggak? Wah. Nggih. Urung ih? Sabar Ben, Pak sabar ngenteni. Iya sabar. Iku tekan setengah 09.00 bengi ta ngene. Masya Allah. Jam 12 saya iso aku.
Jam 12 bengi iki kok. Ye. Nama temanten. Mas Pamanten. Nggih. Ya nanti kita tanya aja, bukan ning kono tukang. Sama nih kok yo ora ngapal lho. Lali. Udah Mas, interaksi sebentar aja. Sampun. Setelah nyanyi nggih. Tak kula nggih. Mbak. Bayu sehat. Mbak Emas. Mat menempuh hidup baru. Sama, Pak. Ya. Mugi-mugi menjadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Mugi-mugi dan diparingi momongan sing soleh lah solehah ya Mas ya. Gampang lho Vi. Lah pripun? Sehat lahir batin. Heeh. Awake sehat, pikirannya sehat. Amin. Duit-duit akeh. Kuwi sing nomor 1 sajane. Wayahe mau sebut ke dhisik mau duwite iki. Kita foto aja, kita foto aja. Nggih monggo foto riyen. Silvi sudah, terima kasih. Terus Silvi nyanyi. Mbak Mas Manten mungkin ada permintaan lagu, monggo. Napa badhe nyanyi teng mriki duet? Sekali seumur hidup loh. Oh, mesti foto-foto dulu. Monggo request mawon nek ngoten apa? Oh, enggak bisa bahasa Jawa. Palangkaraya, Kalimantan ya. Oh, ngoten. Iya, iya. Oh ya wes, berarti lagunya manut aku ya Mbak ya. Oke, terima kasih. Aku pengen, lek nyanyi neng kene apa neng kono Mas? Neng kono? Ya, sini biar. Sampeyan ndak melu aku rono Mbak. Sik to Pak Manten karo Mas iki sik. Ya wes, lek nama terus sembah nuwun. Monggo Pak Bu. Iki aku Lek ngersakne joget napa nembang riko lho nggih Bu. Monggo. Asli sik dagangan to. Napa? Slirane kuwi lho kok opo. Aku to. Masa saya pantas to Mas ngene iki dagangan? Asupo. Izin lah aku Pak Bu. Pak Bu mungkin nyuwun tembang napa? Pak Ratno. Yang terpenting itu Pak Ratno sama Bati ya. Ibuke napa? Bocah kok. Oh sing woyo-woyo. Bapake nyuwun sing kalem-kalem, ibuke sing woyo-woyo. Jadi Lah, tidak seimbang ya. Tidak seimbang ya wis nek nongko sing kalem-kalem dipargoi ngono ae. Oke, monggo. Sembah nuwun monggo. Niki wau enten pamundutan lelaku Napa? Mas saking Pak Suwarno. Pak Suwarno ingkang nimbali slirane nggih Nggih kalih Pak nika. Ratno. Pak Suwarno wau nyuwun tembangi Setya Tuhu. Spesial buat temanten kekalih. Kekalih tansah setya tuhu selaminipun. Amin. Ayam tentrem lahir batin terus dibawani dhewe ya. Ora Oke. tak tunggoni tetep dibawani dhewe. Loh. Nene ya. Ya masa aku, kok sapa sing tak gandrung? Kan Nyapa to rene no? aku juga gak. Nyapa to? Kali ibu kali lenggah mawon jenengan berkahi mangke kersanipun diabadikan kali kansah nggih. Amin taku monggo. Damong ya kakek. Wes jan. Amin taku. Wah aku lunggah. Ya. Penake tanggapan mek kon lunggah-lungguh ae. Nimasitase. Ibu kita saged nembang? Atut runtut tansah reruntungan ing sarina sawengine. Nyapa sungkem kene sungkem karo aku ya Le, tak ngapura. Datan kinggang sarambut lamun iso adoh caketing ati yen cedhak tansah reruntungan sida asih tuhu. Pak Suwarno, monggo genti Luar gilirane biasa. jenengan.
Aduh, Kang Mas ingkang Kang Dalem entuk 6 pupuh wis luar biasa. Pindo, ojo ngati. Pindo mimi lan mintun. Piye to, Le? Piye? Ganjel, wetenge ganjel. Saking langsingi lho. Ayo nimas bareng netepi wajib. Salim kali Kang Mas Ramno kali Mbak Ibu. Terus nyelak Pak Suwarno. Terus kita ke arah Pak Suwarno, legane tembut iki. Oh ngajeng nika. Situasi Pak Warno, jenengan enten pundi legaipun? Oh nika. Braya. Ayo ndi Pak Warno legae ngendi mau? Pak Suwarno to? Pak Suwarno. Oh lah niki lek cuman nengok padosi. Mawon to Pak. Mpun aduh caket mawon kalih kula teng. Mriki. Nggih. Sewu sedaya mawon Bapak Ibu para tamu, Gujan Sartawis, memberikan lujeng midhangetan sampirsani ngabiyantara ni Mas Ayu Silvi. Nggih mriki Pak. Nggih. Oh. Buka celuk ya Mas. Nggih, buka cucut. Aku kang setya saku. Drone lagi biasa tak? Enggak. Tak pas Silvi rata, wow, sumen ya pas ini kita. Aja jahat ngono Thomas ngendarani aku arep ngemplok opo Iki bocah ngantuk di sekolah iki bocah ngantuk. Niki. Iya, Pak. Melampah. Tapi datang. Apa? Kang Mas Tino. Pasukan Bledug Semen. Pekanbaru. Nyuwun langgam. RT piye? Pito Mas? Sing dalam kurung iki lho. Oh, RT Kemon. Nggih to Pak, RT Kemon. Oh nggih, Pekanbaru. Nyuwun langgam lali janjine. Ale pring kuning. Kalih pring kuning. Pringe priyo? Sak pring kuning. Sing cilik to Mas pring kuning. Oh lho. Pring kuning rada gedhe. Oh, ngono. Mugianto. Ayo. Iki muga-muga tembange jumbuh karo temanten kekalih ya Mas ya. Kamu tadi menyapa Mbak Mantan gimana? Saya nggak bisa basa Jawa gitu. Mugi-mugi tembange niki jumbuh. Bisa. Wis iso kaya. Iya, wis ngono kuwi pokoke. Wis pokoke ngono kuwi lah. Iya. Pak Warno.
Mugianto bergane apa ya Mas Toma? Gurah ki apa aku ora roh ya. Piye? Minumnya lah segar atau adem sari? Banyu putih, banyu godokan kalau Mas. Nah, tak kira iki orang ngarang ning awake dhewe tahu ketemu oleh kumene ngerti Dik semono kae gurah kuwi penting. Oh no. Penya apa? Wah, mau nih jenenge gawok ya ta pahit. Dicampur sing manggen lebu mlakune mundur cilik nang mundur. Sik, apa wah apa? Gurah wah mau nih. Wah gawok. Wah mau nih iki jenenge gawok. Wah gawok. Oh bocah iki gawok apa Dembi. Jadi anak wedok klebu putu niki bahasa dulu iki wis ora iso napa. Kowe Cita ngerti? Ngerti. Apa neh kuwi? Gak roh. Ya wis nak Cita ora ngerti. Kowe Mudin Palestina ngerti jenenge? Roh Supri to? Oh, angel ambil. Tahu cetukan aku. Kowe bas kowe bro. Mugian. Mlampah sih lo Mas. Iya, urung teko kowe. Urung teko Mugian tok. Mlaku ngene. Mlampat tepi penak ya Mas? Apa? Iki kelahiran 2006 orang 5 orang 7. Ya Allah, sebegitu mungilkah aku? Aku ki wis tuwek lho, Mas. Pak. Pak Po. Pak Po. Apa sinten? Asmane aku lali. Pak Po. Pak Po. Niki
Piye kok ngomong wis tuwek. Heeh, wis tuwek aku iki. Dondomi ya kok ya. Nggih, nggih, nggih. Lek pamo apa? Tuwek kudu suwek. Tapi yo suwek barang ya. Kopok he. Suwek. Nggih, copi ta jenengan petani kula, Pak. Jenengan petani kula. Enek gak ya? Lek jenengan tebak kula umure pinten, Pak? Copi. Sing pas apa sing gesek? Yo pas to, Pak, mau aku lagi geseh. Yo geseh pun. Nggih, kacek titik ra apa-apa wis. Kacek titik bener apa-apa. Pinten, Pak? Ketoke 20 punjul pinten ngoten? Punjule pinten? 20. Lele kuwi jenenge ora geseh pas niku. Nah, ku lho, kan wis suwek to Mas lek samono iki. Wis ukuran selinane iki. Iya, tak kira nek las-lasan. Jeneng kinten umure pinten? 19 20. 19. Sik pantes dadi perawan ya. Banget. Iki mlampah wis ya? Pun. Urung. Oh wis. Wis. Mugianto berkah